Diniki dawuh para ulama pokoknya ning donya niku mulai Nabi Adam nganti sakniki niku nate diitung dibandingno abadine neraka niku sekitar 8 menit. Dadi jeng ben tiyang nak munteng neraka terus ditakoki. Ditakoki kowe ning donya pirang dina iku jare labisna yauman au ba'da yaum. Paling sedina terus separone dina. Dadi ndelok keberlangsungan neraka sing selawas-lawas niku nate diitung niku pokoke uripe sampeyan ning donya kabeh niku dibanding akhirat sekitar 8 menit. Mbiyo lagi ngitung pakar-pakar tapi pokoknya sekitar pinten 8 menit. Jadi melarat 8 menit itu serap apa blas melarat napung pinten 8 menit. Lah ana wong melarat ra betah iku keliru-kelirune wong 8 menit kok mboten apa betah. Aniku wonten hadise cuma mboten sedetail diitung ulama. Ngendikane Kanjeng Nabi teng riwayat Ibnu Majah nak sumben iku wong kafir dicelupno ning neraka. Terus ditakoki mbek pangeran, kenikmatan ning dunya zaman ning dunya kowe bebas sek bebas melakukan apa saja. Dibanding kowe mlebu neraka iku ana artine ta ora? Mboten Gusti. Jadi semua kenikmatane wong kafir sumben nak mlebu neraka dene ora ana artine mergo mok nikmati donya nang pinten 8 menit. Terus tiyang mukmin sing ning donya wis melarat dina pokoke ora tau seneng, melarat kere ora terpelajar pokoke lara kabeh. Niku dilebokno swarga ditakoki pangeran. Kowe tau ning donya melarat ora? Mboten bas Gusti, perkarane men roh napa? Roh napa? Swarga. Dados kula suwun liwat ngaji niki ki mbayangno mulane nek dadi wong melarat kudu wali. Perkarane satu-satune cara kira larat donya akhirat iku kudu napa? Wali. Sekali ke melarat gak wali berarti donya loro, akhirat loro. Mulane lanak sing sugih ra wali lah wong ning donyane entuk. Mulane dhewe wali-wali riyen niku nyara-nyarane wong-wong melarat gak ibadah, kok donya ora entuk, akhirat gantuk. Khosirat dunya wal akhirah, dzalika huwal khusranul mubin. Jadi pokoknya saat ini eling-eling dunia niku namung 8 menit dibanding akhirat. Mulane istilah tiang-tiang kuno mau mampir ngombe iku mlebu omah ngombe bali. Jadi saat ini niku diitung mawon dunia ampun pinten 8 menit. Ketoke nggih kula nate ngalkulasi siklusnya waktu. Misalnya satu hari tengah akhirat sama dengan 50 tahun. Kadang dihitung ke alfisanatin, pinten 1000 tahun. Jadi nak satu hari tengah akhirat podo be 1000 tahun teng dunyo. Terus kue urip ning dunyo mau 80 tahun. 80 tahun we ono berangkang, ono macam-macam cek cilik ra faham, ono julu, ono abg, ono puber. Paham ya? Semua lagi rontok mapan niku umur 34, 35. Enggak mapan sithik anak mulai gede ngawek no. Enggak tuwek meh mati putu pating kerentil pirang-pirang aduh. Enak ini di urip ngoten niku. Ruwet. Nggih napa? Dadi padha-padha ruwet terus bali nang ngiran terus pokoke aja ndek keyakinan nak dunya iku abasa wa annakum ilaina napa latur jaun. Terus sama kali sing badhe kula sampeyan nonton mriki dawuh Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar itu termasuk sahabat sing jarang sholat sunat qobliyah, jarang. Mergo nunjukno mboten wajib. Mergi dekne niku nggih sering tapi mboten sering banget, nggih sering tapi mboten sering banget. Niku menangi tabiin, niki rungokno malih nggih, menangi tabiin. Sing ketika Abu Bakar cek sugeng, tabiin tuh banyak menafsirkan innal ladzina qalu rabbuna wa tsummastaqamu. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Wong sing iman kemudian istiqomah ala fi'ilil khairat yaiku selalu nglakoni keapian. Jadi Abu Bakar kalla wa hasya cek ngawure ke nafsirno kok ideal ngono. Laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Kulo jek apal redaksine Abu Bakar. Laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Sungguh ayat itu kamu dudukkan tidak pada tempatnya. Terus para tabiin tanya, lalu yang benar bagaimana ya Abu Bakrin?
innal ladzina qalu rabbuna wallahu tsumma istaqamu alam yaltafitu ila ilahin ghairihi. Istiqomah di sini itu maknanya adalah ketika dia sudah yakin la ilaha illallah, tidak pernah menuhankan selain Allah. Jadi ini kan terus ngaji kula wingi. Ojo kok mbok tafsiri istiqomah iku maknane selalu baik. Nak ngono wong Islam sak donya gagal kabeh, mergo gak ono wong selalu baik.